tumuli pambiwara nedya keparang arsa nglajengaken rumpuntuning tata cara serah-serahan sarana panglamar majemukan delancang seta ingkang isi redanaji kagungan negari lumantar pangarsa lampah ingkang nedya keparang katuraken dumateng panjenengan Bapak Kadus tumuli rumuntun kalajengaken keluarga pamengkugati namung semangga nuwun. Riwes nyepurna serah-serahan sarana panglamar majemukan ngadani tumapak ing tata cara upacara adat pangging putra teman sarimbit kemitrat satataning tata cara upacara lupiya jawing lemampah wonten lemah bang ploso kerep Karang Malang Sragen pujangganing panggih tumuli keparang samapta gending gendo gedhi embaning gongsa kodhok ngorek ing nedya keparang arsa ambiwado panggihnya teman sarimbit mugia mimbono cahya nur cahyaning pahargyan. Nalika semono ana kodrat bareng karo wiradat jangka jangkaning jagat saking panguwasing Gusti ing marbuting rep manungsa tan menangan nyipat najantana jalma limpat seprapat sapandurat wis tamat bebasan kridhaning ati tan bisa bedah makutaning pasti budi dayaning manungsa tan bisa angungkul garis ingkang maha kuwasa binayong temanten sarimbit cumaket mring papan ungganing tata cara panggih kinarya mametri adat lupiya ing lemampah pinurba budaya Surakarta hadining rep sidhem permanem tanono sabawaning walang alisik gegodhongan datan obah samirana datan lemampah kaperbawan upacara ngaji putra temanten sekron genep keparang arsa nampi purbaning Gusti ing Maha Nasa kang sifat wahyu dudu yekti dadi jatuh kramaning Sri Kapargya temanten sekloron ninggih Rara Ayu Dena Citra Selviana ahli madya kebidana kang wis kepareng jinatukrama dening Bagus Kukuh Dwi Untara meminta mring purbaning Gusti ing Maha Nasa mongko pujangganing panggih sasat semundul ing antariksa pinaringan japa mantra barokah Allah laka wa barokah alaika wa jama'a bainakum fiqoir mugi rahayu kang tinemune skala tan mangke sarkara-kara tumapak laksaning tata cara upacara panggihipun putra teman sarimbit minengku anut adat lupiya kang lumampah winijian astaning putra temanten sarimbit mawi tirta panglukat wenenging cipta rasa budi lan karsa gina kepareng arsa nembat watanging baraya mancat mring karaketingat lemban mring madyaning bebrayan agung mugi tansah antuk ridhaning Gusti ing Maha Kawasa mangkono kang mongko kinaryan tepi tata cara adat lupiya jawing lumampah sembaganing putra teman sarimbit ibu pangadusana kang datan kleran mrene mebah musik ing budaya nganti
Sri Atmaja temanten putri Roro Ayu Selviana sinawung sumungkem pring kakung ingkang sarwi amiji ampenyo mawi tirta panglokap kaperwakan pangidaing tigan mumbing bakar kencana tigan lambangi bibit kawit nyawat dono temanten salimbit ingkang mangke ing kalong piantuk amanah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala momongan jalutan api wanita minangka gantilan ngasmara Sri Atmaja teman salimbit dina keparang arsa angarungi samudraning asmara ingkang sanata samono Sri Pahargya temanten putri dina keparang sungkem dumateng ingkang araka sinawung sumembah jer lajering bebrayan mangka pawestri ingkang tansah anut dhateng sedaya pangandikan ingkang kakung minangka dadya imaming kulawarga mahanani dhateng inukertaning sasana pangging putra temanten Sekara minurba budaya ingkang sanyata tata cara upacara adat lupiya pangging putra teman salimbit sinawur sekar setamen ingkang angganda arum sumerbak mawang jroning sasana parigyan pratandha nugraha linangkung saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung ceh nawang kang wis kepareng kaparingaken putra temanten salimbit ingkang pindaning jejaring sang pangeran pati sinawung asuk katresnaning dumateng ingkang garawa mangkono riwes nyampurna tata cara upacara panggih nglaras maya jroning wardaya panjenengan Bapak Ibu Triyanto nganti sinebagya kekalih sekolah lulus Rakarta ing biaya yari uji riwes purna tata cara putra adat panggih tumuli Bapak Triyanto dalah ibu sametok dene kepareng arsa nganti Sri Pahargya teman Sekara siningkepan sindur gula klapa sindur pralampita isina lamun mundur maju rahayu mugi tansah sinawung tansah ketemu rasa budi lan karsana Bapak Triyanto geno tumuli nganti temanten sekloron mongko kang kepareng arsa siningkepan sindur gula klapa tuturi handayani sak marga-marga ingkang ibu panjenengan Ibu Endah Puspitasari tansah memayu hayuning putra temanten sekloron ingkang mongko arsa ngembat watangi baraya Sari
baganing teman sarembit ibu Pangadiwisono semenggi merasakan tata cara kerubungan kapisang bobot timbang dalam sikapan kita teman sarembit katuran penyalang ya wonten tengah Bapak Triyanto bene keparang arsa nenimbang dumateng putra teman sekara mongko pinasaken dumateng ibu. Bapak Triyanto ing aturan pinarak lenggah wonten sak tengahipun papan lenggah putra teman sarembit inggih Ibu Endah utamane madyaning pasamuan yen ujaran ngendikan kataning sepi syukur bisa agame sukarena nyanyi bebrayan mametri tata cara upacara kerubungan kapisan Sri Kapargya teman sarembit kang wis pareng tinimbang dening Rama Dalaibu tata cara kacar kucur tampa kaya wujuding arta receh beras kapurata lambanging gunakaya minangka pralambang pralampitan lampah tanggel jawabnya Sri Kapargya teman kagung dumateng inggih garwa mongko sineksen Rama Dalaibu sumrambah tata cara kembul walimah dulang-dulangan minangka lambanging katresnan Sri Kapargya teman sarembit amareng itu